Matur sembah nuwun ya karo mbak-mbake sing wis kepareng buka swasana ning limbukan iki ya Nok. Mandheg sedhela ya. Ngaturake apa wigatine dene awake dhewe keraya-raya sowan ana ing kutha Gresik ya. Awit saka dawuh pengendikane panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso MSI ya lan Ibu Hajah Ani Dwi M. Ingkang dalu iki duwe kajat ya kuwi boyongan nek cara Ngayu Jakarta kono boyongan manten putri diboyong ning daleme penanten kakung. Penganten kakung panjenengane Mas Soni Rido Pratama ya. Sing putri Mbak Ainun Sawindri. Oh iya matur sembah nuwun. Dene wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan ado-ado saka Ngayu Jakarta. Sowan mrene ya make ya muga-muga dadi srana cambung nggone pasduluran dadi srana nggone awake dhewe mekarake budaya gagrag Ngayojaya Nok ya gandeng Gresik kene sing padha rawuh ya akeh para kadang-kadang dalang sing nganggo gagrag cara Jawa Tengah mula Ngayoja kuwi ya iso sowan mrene dadi bumbu wae penyedap rasa wae Nok ya pancen bener ngono ya kejaba saka kuwi uga ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso ing wis kepareng maringi kalodhangan wektu tumrap awake dhewe sak rombongan uga ndedonga tumraping pinanganten sak karone ya panjenengane Mas Soni Rido Pratama lan Mbak Ainun Sawitri nggone mangun bale wisma sakinah mawaddah warahmah amin sing dijaluk ya pancen kuwi ya uga tansah tinali rasa tresna antaraning ati siji lan sijine ya Nok ya pancen bener nek ana kesandung kesrimpeting laku nggone mangun bale wisma kuwi tumrap aku utawa tumraping para sepuh dadi bumbu nggone saya duweni rasa tresna ingkang gedhe ya muga-muga uga pinaringan enggal pinaringan momongan pinaringan kanugrahan wujuding golek kencana ingkang bangkit tata jalma jalaran wong mangun bali wisma kuwi sing digadang-gadang amung anane putra ya pancen bener iya wekasan panjenengane Bapak Haji Santoso ya enggal momong mantu lan ngemban putu ya Nok amin sing disuwun ya pancen kaya ngono iya kaya ana pangendika utawa atur kunjuk para pinanganten apa ora nek sing jeneng ular-ular iki jane wis ora perlu tumraping wong mangun bali wisma sebab wong wani dadi manten ki wis ngerti ular-ularing wong manten ya iki sing ora wajib diterjang iki sing wajib kudu dilakoni kuwi kabeh wis padha prisa oh iya ya Mak iya mergo nek ndi-ndi wis nglembrah sing jeneng ular-ular pinanganten ki wis nglembrah ning ya apa ora luwe prayoga yen to dibaleni ana kan nek ora digatekke percuma mula sing becik ya dilakoni sing ala ora usah dilakoni wis ngono wae ya pancen ya bener ngono iya sing becik tumraping bale wisma ya dilakoni sing ora becik tumraping wong mangun bebrayan sing bakal marai rusak ing bebrayan aja nganti dilakoni nek diterjang dilakoni mengko ndak ora prayoga kedadiane ya pancen ngono ya Mak iya iki panjenengane Pak Haji Santoso kepareng mboyong awake dhewe sak rombongan sak alat-alate kabeh saka Ngayu Jakarta Nok ya matur sembah nuwun kagem panjenengane ya lan kowe maule diparingi dahar lak ya ning jero gudang kayu ya tak kira arep dirajangke balok ah ya ngono ya Mak iya jebul diparingi dahar ning gudang kayu ya pancen ya panjenengane kuwi duwe usaha apa jenenge sing neng mburi kelir iki Mak wah ya wis ora umum kok Nok ya muga-muga lancar rezekine gedhe barokahe Pak Haji Santoso pinaringan sehat ya sabar ikhlas nggone kula wentah marang karyawane ngono ya Mak iya wekasan nggone paring dana rasa wujud pagelaran wayang kulit mbuh ala mbuh apik ning panjenengane wis duwe niat nglipur penggaling piyayi akeh kuwi entuk ijol saka sing gawe urip tumpuk matumpa-tumpa amin sing disuwun ya pancen ngono sinden saka Ngayodya kabeh saka ngon aku kabeh
penabuh ya saka Ngayogyakarta kabeh no. Ya. Matur sembah nuwun. Iya. Rupane rak ketok-ketok to no. Iya. Jarine wong Yoja iki alus-alus. Sing ngomong sapa? Alus kae malah sok nglarani ati, sing kasar ki malah sok ngepenakke ati. Kok iso ngono? Lah iya contone wong Jawa Timur ki kandhang ngendikane piyayake omongane kasar. Ning sok ngepenakke ati. Iya. Kok ngepenakke ati? Nyatane mawawan aku jajan ning kene ya. Le bakule iki le nakoni ya. Mangan apa, Cak? Ngono kok. Ya, tahu siji kalih napa niku sego siji. Wis asa uga-uga 5.000. Lho murah nok ngepenakke ati. Kalih ndok siji tambah 1.000. Lho apa ora kepenak? Ndok ki 1.000 nang kene. Iya. Ning kowe coba ning Yoja kono. Ya, Ning Malioboro kono. Suarane alus. Dahare napa, Mas? Kula gudeg kalih suwiwi siji 100 kalih dosa modar. Iya. Ngono tadi durung karuan sing kasar kuwi bakale gawe gelo, durung karuan sing alus kuwi gawe kali murah. Ning kadang kala sok suwalike nok. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Iya. Sinden gawa 8 nok. Ya, karo penyanyi Pak Haji Santoso duk nalika rawuh ning Yoja, dek mben ya kersane pancen ya semono karo ditambahi bintang tamu siji. Ya. Mau ana Pak Pranata cara ngendikake bingung saka NTT apa NTB nganti diblasuke karo kanca-kanca. NTT menika Nusa Tenggara Barat. Ya mersa manut. Iya. Ya pancen lha apa-apa. Mbak Elisa or karo Salasowe saka jane ora saka Sulawesi, ming piyayine iki pancen blasteran. Oh. Nah, jadi foto iki, heeh. Kuwi nek dipoto raine tukul sukete no. Iya. Ya ora kok ya. Mbak Elisa or karo Salaso ya, karo sinden-sinden liyane ya, pancen ya kersane sing disuwun Mbak Elisa ya. Sinambi ya nok, dek mben sowan ning Petrokimia ya. Jarene ora adoh saka papan kene terus saiki sowan mrene. Muga-muga ya disadati sarana nggone nyempulurake pasduluran antarané Ngayuja karo Gresik kene ya. Lan muga-muga wayangan gagrak Yoja kaya ngene iki ya iso ditampa ning daerah Jawa Timur kaya ngene nok. Ya, merga iki ya klebu kabudayane awake dhewe. Ya. Nawala pirang-pirang. Ya. Lan uga matur nuwun kagem para kadang-kadang PWKS Jawa Timur sing selalu menyeport awake dhewe menyang endi papan. Ya. Matur sembah nuwun. Neng Tuban ya do rawuh, neng ngendi-endi ya do rawuh, ya ning Kediri ya rawuh. Ya. Matur sembah nuwun kok ora ndi kesel pokoke nyengkuyung awake dhewe nok. Ya. Saking Mas Agus Reok, ya, Bandara Juanda. Kagem keluarga besar Haji Santoso, keluarga besar Mangun Rejo, Pak Budi Reok Kertojaya, Pak PAG Gunari Reok Menanggal, Edi Suwito RSI Aisyah Ponorogo. Oh iya. Gending Caping Gunung Jenggleng, matur sembah nuwun. Agus Reok Juanda. Ya. Eneng meneh. Oke iki nawala sing tak tampa. Ya. Penggemar nggih matur sembah nuwun Bapak Bambang Sugianto dan Bapak Somadi Salam, guru SMP Negeri 11 Gresik. Ya. Minta lagu Gubuk Asmoro yang dilantunkan oleh Mbak Tatin yang Bahinol. Waduh. Ya pancen duwe penggemar dhewe-dhewe kok ya Mak. Iya. Saking arek Sidoarjo nyuwun tembang sambung wanci dalu Mbak Elisa, matur sembah nuwun. Ya. Ana meneh ora sik iki neng rokoke iki mbok menawa ana tulisane no. Ya. Ana nawala perlu diwaca ngundak gelo penggalihe. Ya. Wilujeng dalu bucange lan para sinden sedaya rombongan warga laras. Salam Senomani matur gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Dalang ingkang sampun kersa rawuh lan sampun paring panglipur dhateng sedaya pandemen ringgit purwa wonten tlatah Gresik lan sekitaripun. Saking staf segenap karyawan UD Sentosa Gresik Pak Suryanto. Kirim atur happy wedding. Selamat menempuh ibu baru kepada Mas Soni dan Mbak Ainun, semoga menjadi keluarga samawa. Amin. Semoga segera dikarunia momongan sehingga Bapak Haji Santoso segera bisa momong lan ngudang putu.
menawi dipun keparengaken nyuwun pramen Warok Suramenggala. Oh iya. Suminten edan katindakan panjenenganipun Mbak Tatin. Wah, ayo. Laris tenan iki ya. Mbak Tatin kadhapuk dados warok. Oh, suminten ding. Iya. Matur suwun. Iya. Ndadak pasang anu godhek kok Simbar Jojo. Tatin nek dipasangi godhek. Iya, ayo alon-alon mak ya. Diaturake ya, Nggir. Ya. Mengko bakal tekan nggone mau ngendikane Bapak Haji Santosa pembukaan lagu pertama ning nggon limbukan kudu sholawat badar. Ayo ora ketan sila padha sholawatan dhisik. Ya. Mengko terus ngaturke lagu-lagu ingkang disuwun dening para kadang-kadang sutresna budaya wayang kulit Lengganing Gresik sak kiwa tengenipun. Ya. Sholawat badar, sholawat badar. Hati-hati ki buka saka celuk. Ya. Kakung. Aja nganti ketrikel ukarane. Bahaya. Ya. Kudu pas. Cangkeme dipuk-puk sik ndak kleru. Ayo monggo. Terus tibake balungan terus engko ibu-ibu kur. Ya, monggo, ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah Yo. Salah siji Mbak Ayu. Bareng sik Dik. Tunggal meneh. Oh ya terus. Balungan, yo. Pisan meneh ya, Mas. Iki do melu sapa to jane?
Ayo melu kowe. Aku rumah sakit mau lambeku ora ana sing gugu to. Balungan ya ora muni bareng aku muni pisan meneh malah suwuk. Iya. Wis ora apa-apa sik tak ngebis dhewe aku. Ya ora njur mutung kaya ngono kuwi. Asem ketok goblokku. Iya ya mak iya. Sae ora nggo iki aku sesuk. Ya. Ki mau jenenge Sholawat Badar. Ya, sing dikersake penyanyi Bapak Haji Santoso mau kirim utawa paring pangandikan karo awake dhewe. Lagu pertama ning limbukan ki Sholawat Badar sak teruse monggo kersa. Ya, mengko nggon gara-gara disuwun lagu pertama pepeling sak teruse monggo kersa. Nek nandhake panjenengane iki pancen panembahe luar biasa tegese ora nglalekke tembang-tembang sing ana sambung rapete karo apa manembah utawa babagan agama. Lah iya ya pancen bener kok no. Ya. Ya apik disolawati ngene iki pancen ya. Tur dasare Gresik kene iki ya utawa kondang ana sawijining pepunden wali sing lenggane Gresik kene. Ya sing semari eneng kene ya Sunan Gresik. Ya pancen ya ngono ya mak iya. Mula ora aneh nek disuwuni Sholawat Badar ya pancen bener. Heeh. Terus saiki iki ana pamundutan mau Caping Gunung dijenglengke dhisik ya. Wiwit saka Mbak Tiwik tekan Bu Prastiwi urut siji-siji nembang Caping Gunung sakpada dijenglengke nek engko bar kuwi lagi lelagon-lagon karo Mbak Elisa karo Salaso. Ya monggo diaturake lumiyin. Monggo. Ora sak kesusungger iki wektune longgar kok. Ya. Ya mung gumunku apa jenenge kuwi ewuhe mantu utawa ngunduh mantu kok lakone Wahyu. Ora apa-apa. Sing jeneng crita wayang ki ora kudu jumbuh karo sing duwe gawe ora apa-apa. Kadang kala Wahyu utawa tumruning kanugrahanku ya dijumbuhake karo kahanane penyanyi Bapak Haji Santoso. Oh ngono ya Mak. Iya. Ora kudu rabine sapa ora kudu. Ya. Mergo wayang kuwi ora ming manut nggon lakon kok nok. Selagine dijejer-jejer wayange lagi dijejer-jejer kaya ngene iki filosofine wis jero banget. Oh, ngono ya. Iya. Mula simpingan kae ana filosofine. Ana. Kuwi uripe wong ning alam donya tegese sawangen. Ora ngembake awake dhewe iki sing gawe urip ora. Ning wong urip alam donya ki nek cedhak karo sing utawa sing nguripi tegese wayang ki nek cedhak karo dalange menungsa kuwi wayang dalange iki sing gawe urip. Ning aku ora ngembake aku karo sing gawe urip lho. Nek wong aku ya ming sak derma titah. Ning aku matur kuwi filosofi. Ya. Wayang ki nek cedhak karo dalange ora ana sing wani nganggo dolanan. Oh iya ya. Ning nek adoh karo dalange ora tau manembah, ora tau nglakoni ngagungake asmane, coba buta pinggir dhewe kae arep wujude buta gedhe banget kae. Nek ana cah cilik liwat ngarepe mesti cekel tangane. Iya. Ning ora ana cah cilik wani dolanan ning kene iki. Wedi ro dalange nok. Kuwi filosofine nek wayang cedhak karo dalange mesti bakali kepenak tentrem uripe. Menungso cedhak karo sing gawe urip kuwi ya tentrem uripe. Nek ado karo sing gawe urip gampang dolanan. Menungso liyane sing watake angkara budine candala. Wah, jan apik ya. Iya, mula kudu diitung filsafate. Kena ngopo wayang kok madhep rono kabeh. Oh, ora madhep rene. Nek madhep rene nek nguyuhi dalange teles. Ora edan kowe ora. Kuwi filosofine kaya ngono kuwi. Ya. Ayo Mbak Tiwi. Neno. Mangga. Sindenku sing saya kuru ya ming iki no. Iya. Nek liyane jan saya mblegak. Iki tak sawang kok saya cilik. Engko gek suwe-suwe dadi jenglot. Ya ora. Sinden kok dadi jenglot ora. Mbok menawa ngrasuk Haji Bathara Kareng. Ya. Bathara jendol. Ya. Saben bengi nyawang konang
diparingi dawuh kok ya mulaku ya tanpa nyebut. Iya, ora diparingi dawuh karo sapa? Karo ingkang kagungan hajat iki jare ngendikane ana bintang tamune no. Oh lah, malah diabani karo sing ngegong. Lah iya, sapa aku ora ngerti. Iya, sapa ta? Kuwalik kowe ngandani kok kuwalik. Ngandani kok jok kluthuk jok klithik. Kuwalik jok klithik jok kluthuk kowe kok diwolak-walik ora. Iya, mengko bar caping gunung iki mak. Iya. Yen memajang monggo Mbak Anting, yuk. Yen memajang mong karo jano Ngandani kok kuwalik. kuning Tambe mangcung. Ayo salah kok ya. Kondange jok klithik jok kluthuk kok diwalik jok kluthuk jok klithik. Iya. Ayo penonton bertanya-tanya, saiki Suwargi Jarana jogelo kan diwalik jogelo Jarana ora apik. Iya ya mak. Iya. Kembang wae. Ayo Mas. kembang wae Sok tahu. Ya wektune isih akeh kana. Iya. Gunung ya. gunung Ya. Op. Pacitan. Monggo. Mbak Lian ya. Pacitan Sarwi Ja. Jana Ya. Panas udan ya. panas udan Parikan kagem pinanganten sakarone saka Mbak Tiwi. Iya. Dongake Mas Soni karo Mbak Ainun. Iya. Ya Mbak Tiwi. maem duren Maem duren karo manisan karo manisan terus. mugi pinanganten Heeh. enggal pikantuk momongan Amin. Ya. Mbak Anting. Ya, ayo Ting. aku guyon Aku guyon kepleset neng kali kepleset neng kali. Mbak Ainun dan Mason Heeh. Mason piye to? lah kurang i pak Ayo ditambahi kok aku lek gawe parikan kok. Guyon kok tibane memang Mason. lah kan kula nyeluke Mason Lah iya, son Mboten iso napa-napa nggih? Sony iso bison. Iya. mboten napa-napa nggih Ya ra. Mbak Ainun dan Mason. selalu diberi kebahagiaan hati Iya, apik. Jejere Mbak Elisa. Iya. ayun-ayun Ayun-ayun sing beksa kenya sing beksa kenya. mugi Masoni lan Mbak Ainun Heeh. tansah setya saklaminyo Amin. Lha iki arep cah blasterane iso ndongake apik. Iya. Yo, Mbak Lian. Iya. Ya. mangan sabun Kowe? nggih mangan timun Wah, yo kok sabun kok dipangan. langka liyane Pak Mangan timun sing lumrah to aja. dicampur bayem Dicampur bayem terus. mugi Masoni kalih Mbak Ainun Heeh. ayam tentrem Ayem tentrem amin. Jejere Mbak Iin. Iya. Yo, kabeh pokoke pengen jungkatan pengen jungkatan, wedi mbrodol rambute wedi bodol rambut. Alon-alon, alon-alon. Ae sumur semono ki mesti bodol dhewe kok.
Terus. Mugi pinanganten. Heeh. Tentrem uripe. Tentrem uripe. Jejere Katin, ayo Tin. Lunga ning Klaten. Lunga neng Klaten. Tuku galundeng. Tuku galundeng. Apa kok wong? Wah, kowe kualat kuwi galundeng ki bapakne sing ngendang e. Oh, bapakne sing ngendang panganan, Po. Ora panganan dengkulmu kuwi ora. Galundeng kan Jenenge Pak Galundeng. Kuwi kancane bulang-baling. Terus kagem sang pinanganten. Mugi tansah langgeng. Mugi tansah langgeng. Jejere Mbak Ayu ya. Ngonceki sukun. Ngonceki sukun. Kecowes nggon jentik. Kecowes nggon jentik. Kecowes ki apa? Kena lading, kena pisau. Terus Masoni lan Mbak Ainun. Muga pinter le gawe adik. Nah. Ya kuwi ora apa-apa wong kuwi pandonga kok sing jeneng pandonga kuwi ora pinter ya ora adik-adik tenan. Iya. Jejere, ya Pras. Tuku pulpen. Tuku pulpen Ning Surabaya. ning Surabaya. Mungki sang pinanganten. Tetep langgeng tekan puputing yuswa. Amin. Ya terus panasutan. Ya. Panasutan aling-aling caping gunung. Yo kanca-kanca wiyaga pangrawit 1 2 3 ya. Misowa caping gunung. ya sugeng dalu bucangik niki saking arek-arek Sragen nyuwun gending tembang kangen. Oh iya engko diaturake. Heeh. Terus Mbak Ayu nadyan wadon sarta mane banyu bane ya matur suwun mangga Mbak terus ke yu dek jaman mengko ndangdute kur ya yuk
monggo. Sembah nuwun ya. Caping gunung ya. Nggih iki Mas Jo Klitik karo Jo Kluthuk ya. Suwe banget ora ketemu ya nok ya kari dhewe sowan ning Rembang biyen. Heeh. Ayo Mas disrampatke monggo dados.
bocah teluwe cilik rusak iki
suarane iki lho. Ayo wis ta. Piye? Ayo. Susu. Rasane enak tenan. Susu ronco rasane ra karuan. Senggane. Aku doyan. Asik. Yang haus.
dudukipun lakon wonten dudukipun. Nggih, monggo Mas. Yo. Tansah marmaring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyup layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong